kembali lagi bergoyang bersama Kuda Cipta Budaya. Satu lagu kembali Asoy. Oke, kita bergoyang kembali bersama. Angkat tangannya semuanya bersama Mbak Gede. Sabdino rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane paitanan, pangan mangut lele rasane kok koyo tempe, opo koyo ngene rasane wong ora duwe. Cintaku koyo sampun rasa kudu nganggo mecucu gimana panas bagusmu gak beda karo atimu rukono tembangan manisku. Aduh sayang ngapunten saestu saged nuruti opo ojo sumelang ono dino liyane bakal tak upayane mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur sayangku ra bakal goyang sajen kahanane bubrah. Ame bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngajanine saben dino. Ayo cung tarik sis Tarik di Abel, semopo Mas Sony, dan juga ada Mas Momo, Mas Mimu dan kawan-kawan asik. cintaku kok yo sampun nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu gimana Tuyuk. gak beda karo atimu rukono tembangan manisku. Ayo Bakri. Ayo deh. Aduh sayang, ngapunten saestu. Yen saged nuruti apa karepmu, tapi ojo sumelang ana dino liyane bakalan tak upayane mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyang sajen kahanane bubrah. Amel bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngajanine saben dino. Piko mango piko mango piko Asik, mango piko asik. Durung metu, durung metu.
Rapakal goyah senajan Sampai bawah lagi. kahanane Ini bubrah. ada apa? Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana kancanine saben dino. Aku bakal setia, ora mungkin mendua.